Assalamualaikum Jun. Jadi iki ceritane arep dolan nggon kanca SMA ku. Suwe ra temu ke yo nyambung-nyambung silaturahmi. Plus napa pingin play date ta ke? Kurcil-kurcil le pingin play date. Halo Una, gitu ya. Ya, Tifanya tuh juga wis ora sabar iki pingin dolan mrono. Hah, ya predik. Aku ne napa ana janji Jun, ana utang napa? Utang janji, makanya pingin dolan rono mumpung bapaknya beli. Jadi jangan lupa oh, saksikan terus oh, kegiatan kita, petualangan kita ya dek. Halo, assalamualaikum. Halo guys, Ger wis tekan iki neng TKP. Wis tekan neng TKP, anakku ne ora betah jaluk koki terus ora. Terus pingin bubuk burung, oke bocah loh, loh, weruh kamera langsung di apa dek? Burung dek ya? Sudah jalan ke, orang ngon dek Una. Oh, reoni lagi reoni mbak. Reoni pertama ya? Iya, reoni pertama dadakan. Iya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita bertemu lagi untuk kedua kalinya. Halo, Kak Una. Ya lah, Ger. Kalau Pak Dolan piye suwene ra karo ngenteni bapakne beli. Dhewe ra iso piye wis cah. Yo, Kak Dolan. Ayo, ayo, Kak Una. Lihat ana, ana. Delok burung. Endi? Lah burung Pop, ayo Pop. Iya, Pop. Senenge ra karoan, Pop. Wis dhewe padha. Iya, digigit-gigit kene. Oke. Isin TV apa kok? Isin kok. Ora usah isin, guys. Nyatane dadi YouTuber. Oh, iki dudu YouTuber. Ora den iki mah iseng-iseng dadi YouTuber. Lur duit. Iki, Pak. Wis ana dhuwit piro? Duit di bojone ta saiki? Ayo mangga-mangga. Waalaikumsalam. Timbel ora betah ana Una. Ya iya, betul-betul iya. Nah, let's go play date. Play date. Ayo, play date. Alunane bingung. Aku tuh. Oke, Dik. Dik, kakek Dik. Burung kakek. Tapi ini cocok kondo. Oh, gara iki saya jenenge momong berjamaah kene. Jenenge momong berjamaah alias play date together. Hah, together kae. Oh, Teu nak main ngegel. Kek, kamu kok mainnya apa? Mainnya apa? Anggone iki. Nembe dolan lho, Dik, oh, ring seragi. Alhamdulillah kelakon. Engko nak wis dolan ring bojong, ring gone Kakak Aulia. Oh, Dik, oh. Ora rebutan mainan kan ceritane ora oh? Enggak. Ora rebutan mainan oh? Ngertine apa Dek Una? Dek Una gigine wis 4, Dek. Telu. Siap. Nyokote apa wis nyokote mbokne napa? Siapa? Ya gedek karo kawan juga nek aku ah. Gedek. Ya untungnya kan iki pas ora udan apa? Ora udan apa? Dadine kan nganu apa? Melayan lah. Iya, iki mending ge penter. Nek udan ngono kan Pak Prene ora sido-sido. Udan terus kok, nek banjir no. Ora ketok, ora meneh. Aku lewat teng gone kae banjir kok. Endi? Isor jembatan. Ape? Isor apa kek? Jembatan tol kek sih ngon underpassnya kok keren. Wih, kok. Iya, tol. Ya. Aku udah mainan
tak kabari. Wis tak kabari ya rene. Ya wis. Rene wis ngem. Rene. Cenan, Dek. Adik Nandi tadi. Adik di mana? Adik Nandi, Adik Nandi. Di Nenggon Dek Una. Halo Dek Una, ki ana Mas Fayat. Halo Dek Una, ana Mas Fayat ki. Kenal kaya iki sapa? Oh iya, lali ta. Iki kanca SMA aku. Jenenge Mbak Diana Popilaya. Wis CS kelas 2 sak kelas, kelas 3 ora. Kelas 3. Kelas 3 sak kelas yo. Aku dulu. Kita jurusan IPS. Sak geng ngono kok. Yo ceritane genggong apa gonggong lah yo pokoke bareng iki. Ya alhamdulillah tekan saiki silaturahmine sing kental. Komunikasi sih jalan isih di YouTube, Pak. Iya, di HP ya, perlu di TV ya, Bu. Nah, iki mumpung is. Mumpung apa? Awas, Dik. Bapake Beli alias sampeane Beli ana sing ngeter aku ras ragi. Pingine kan bojone bapake Aulia bapake Unane kan Beli. Nah, dolan renggon Mas Fayat lagi giliran nah. Giliran kita main buah. Nah, kita kedatangan satu lagi. Siapakah dia? Ding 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 ding. Oh, rame tak. Jadi suka main ini, ntar mama beliin. Biar ke yo. Pernah sempat berangan-angan. Prerasa. Mau berjamaah kayak ngopo? Kelakon tenang yo. Mau berjamaah tenang. Tapi ki sebenarnya kurang lengkap ta ke? Kurang kurang ae. Ya kurang ae. Kurang ae nek nek pomade sipit. Wow. Iya, nek pepak iki yo rame maneh. Kemprewek, sida kaya bebek berbaris. Bebek berbaris, apa ada palenggah, palenggah, palenggah. Enggak. Iya. Iyalah, kita sambit. Oh, belum hadir. Isih nyopot sandal. Main bareng, Dek. Main bareng, ha? Oh. Main bareng. Main bareng. Ya, tidak. Ya Allah, gimana kok? Wes tak balas. Wes dibales kok. Rame, rame cah hetlok. Waduh. Menang kan. Ngomong berjamaah temenan gitu. Mendingan kok lewat ngono bae ku. Heeh. Ono ora pinggir. Ora angel. Ora, ku ira SMP nene. Ora, ora lewat nggon jembatan mau kae. Jembatan endi? Jembatan. Kasih apa kayak terowongan. Ya ono terowongan. Nah, pale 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 pale. Isin, isin, guys. Sini ya rak iki. Nang tengah meneh, ora ketok. Nang meneh. Susah rak ketok. Eh. Tet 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 tet. Tet tet tet. Pale rombuka. Kok akeh temen. Pacatane. Pacatane pacatane. Ini biasanya si Fayat kita teko kekokinan. Saya makan sama aku ra tetep. Boke. Gua cekel-cekelan to. Nih, di sini nih. Gelek, guys. Nah, udah ding kok. Nih. Kendang. Oh iya. Mas orang. Orang teman aku. Kemprewek ya. Ya pancen aku ke kemprewek kan bebek. Aja gelek. Gelek mesti gelek. Wis pan gelek. Durung iki wis pan bangsane ciki-ciki kok kinten. Malah iki wafer, nek ciki ora tak tamami. Wafer. Ya wafer tapi ya ora ora kabeh tak cuwelke tok. Kaya brownies, roti apa kuwi wis tak cuwel-cuwelke. Nah, dur arek temenan lho iki pancen ngono. Eh bareng kene lucu nggih ya Gusti.
Iki sapa cerita? Oh iya, kelalen aja kanti kelalen. Iki Nur Hasanah. Alias Cus. Cus. Kancaku SMA padha baik. Halo. Iki biyen sak kelas e kelas loro, Cah. Ya, padha bae tekan saiki ya isih wearan, isih komunikasina, isih curhatan bareng nopo? Aku kelas 3 wis sekelas kok. Ora. Aku sak kelas 3 karo wes kapan? Kepes banget. Aku iji, aku iji, aku iji. Berpura, aku loro. Kelas pero. Oh iya, aku barengnya. Aku IPS 4 ini barengnya bojone. Bojone Kopi. Bareng bojone Kopi. Cinta bertumbuh di SMA. SMA nanti? SMA Bojong. Bojong apa? SMA 1 Bojong. Oh iya. Ya toh, yang murah. Alumni tahun piro? Alumni ini harus disebut ke guys. Ya ora kek. Oh ya ora kek ya. Sekarang nyatane wis tuwa. Alumni 2011. Heeh. Mbok an liyane ana sing delok kan mer. Oh iya, alumni-alumni ne ya. Halo, alumni SMA Bojong gitu. Kakak kelas saya. Iki padha-padha pake. Aku jare tuku alas. Ini ngomong ora buka, ora buka. Oh, lah mbok maune ngomong tuku alas. Kondor aku. Bojong lo mau kayak lewat. Bojong Dedek direbut ya, Mas. Jengkel ke jengkel, aduh jengkel lo. Anakku kan jengkel ke lucu dengan dengar kok ki. Ini Dedek. Awas aku dikeprok. Aku wo, ini tak gue mobil aku ngerti iki kok ndak. Dolanane golek aja golek anu, Bo. Dolanane mobil. Aku kan dolanan golek aku kok kipas, remote, terusan HP kiye. Botol gendule dhewe. Mimi, terusan meme. Apa sih minyak kayu repot tanya telur. Minyak telur. Nah iki ya, iki wis anane ya. Ya iki wis terjadi kering, terjadi rebut-rebutan. Aku suka, aku suka. Paringke. Nah. Dirayahan. Iki nek kumpul kafe asline rame, Lur. Tah, kira pitu nang yo, pitu ku. Kaluna rata tak kelok-kelokke doan. Ah, ya syukur kamu juga sih mek ngerti ngono. Kok bakale jalu dewa ya ngerti. Yo, piano piano karo kipas. Ibu iki pas ibu silat. Gue emang lagi tak sedih gue piano-piano kan tuh orang like gak like ya sama tisu wadah gue tisu sama ibu yo yo wes gear gue secah secah so gampang sambung mangko mana kita lanjut nanti lagi ini mau ngomong berjamaahnya lebih private deh. Assalamualaikum ngondi secah kelalen biasa nih jadi kebahagiaan itu terkomposisikan dari rasa syukur yang penuh nikmat. Assalamualaikum.